Aja Wadri iki rene bebarengan. Hatur sumangga Kidemang Singaraja. Sehubungan KB kadang polmak saking dermayu wis nepati segala undangan saking sampeyan Kidemang. Bener kono bol. Sing adoh tak parakaken. Sing parak. Tak kumpulaken menghadap karo tindangane kaya dene Kidemang Singaraja. Ya ya bol bener. Nok sila piye kedik mamai adet piye kedik bangwan piye bapak tuane kesa aja alam mula nasa mono Kidemang Singaraja mangga artinya sehubungan kabe kadang pol maksaking dermayu wis kumpul wis nepatin yang segala undangan sampai ya. Sampai apa kang bakal den obrolaken kula kadut kabeh kadang pun maksakin dermayu bakal mirengaken kuno Kidemang ya mangga langkah si ketinggal kari kirai aja watir ki kanggo bosto aja disambil kang edi sing duwe selera wisata bapak tua nek esai Romo kaget gimana? Kape polmak polmak dermayu. Ya. Apa pisane isuk Demang Singaraja? Ajak sira kape ninggalakan pendopo dermayu. Ngalor tepate yaiku ning wilayah Pejuk. Tujuane? Ipet gunuki sesuai perintah saking Doro Bupati PC Kautan. Ya. Sira kongkon ngamat ngamati sekretaris Dermayu. Mamae sukma ngamini sukma mamae bai mamae sanu asma jati oh asma jati oleh perintah saking Doro Bupati PC Kautan kokon ngelamar putri pecut ku tanda warta yaiku tanda warti tanda warti cedong karena Doro Bupati PC Kautan demen lawan keturunan ku tanda warta cuman sampai sekian
Hasmat Jati oleh perintah. Lawase hampir seminggu durung ana jawabane lan durung ana tegas keputusane. Kaya kodon. Lah kata-katane ya, Dok. Justru ning lebak kono ki kula uga rasa pepundulan. Kabeh kadang pun maksake dermayu. Setelah diutus jering sampean coke jagalan jumaga. Artine nunggu setekane kae dene Asma Jati. Melolong mata munang sekejap bisa ngucap bisa ngucap. Tak kerasa-kerasa kaken kaya dene Asma Jati ngemban tugas. Kula iki banget ngrasakaken tambu, laka liwat-liwat, laka nongol-nongol gunung. Oh iya bener. Sing awit pertama. Ora percaya. Isin pernah ngomong karo Ndoro Bupati Pejek Kaotan. Aja Asma Jati sing tekaning pecuk. Bapak tuane esa, bapak tuane esa. Minangkane panitia dewe, Mas Patrien di panitia muda dewe. Mending isun singgawa sakta panglamar. Oh, bener kumugi. Karena isun setitik nandur curiga kelawan gerak-gerik sifat karakter Asma Jati bisa banget beda kelawan pejabat-pejabat dermayu sejene. Oh iya, dermayu setelah dipimpin Marindoro Bupati Pejek Kaotan. Oh, ya iya. Uratnya Asma Jati kaya madep raih mungkur hati. Oh, mungkin silang rasa kaken kaya lagu de yoyo. Memang bener sening segala pengucapan sampeyan kakang. Artinya jare kaya kok ya. Iya dek. Wong demen ora kurang pengalem. Ora. Wong sengit ora kurang penganggit. Ora kurang penganggit. Kaya dene Gusti Ndoro Bupati. Iki ora seneng karo kula katut kabeh pejabat anak aning dermayu. Nah. Seneng aning PJ Kautan lenebak ono kono ki. Awas. Najan Ndoro Bupati PJ Kautan. Perintah kakening Asma Jati duduk beli senek karo sira pun lantas beli duduk beli percaya karo bodong kabul termasuk sejen-sejen. Sengaja ingin merupakan pengen wuruh sejauh mana pengabdian Asma Jati. Pengen wuruh kesetiaan Asma Jati. Nyatanya terbukti Asma Jati jauh dipai tugas kokon ngelamar sampai sekian durung ada jawabannya. Bener ya Ki. Oh, iya ya dong. Memang bener nih segala pengucapannya Aki. Artinya lah motor dorong Bupati PJK Hutan mempercayai minangka kula kang selaku dari pejabat kaneng dermayu kang wis lawas. Toh kenang apa? Dorong Bupati Ki artinya condong karo pejabat yang anyar kayak dene Asma Asma Jati Asma Soho ning lebak kono kono ki sing matek dadi kula rasa tanda tanya kono ki. Berarti jelas Asma Jati lamun ibarat lukisan wis katon warnane. Oh iya, dudu merupakan tinta putih. Tapi merupakan tinta ireng. Ireng iya. Kaya bisene lawan pemimpin dermayu Ndoro Bupati Pejek Kaotan. Oh, Pejek Larutan. Kaotan. Iya, Kaotan. Tempiling raide. Acara rai gak, Kang? Apa? Kikin bek sing bicak. Oh. Hari kudu ngomong mah isin ki bosan mah bosan. Bosan kita gak. Tinggal dina karo sira. Iya. Yeah. Koko tekaning pecuk. Ditunggu. Ya, sedina lawase
Hangger asma jadilah ka ambut-ambute. Lah kakabar kabar. Sampai hampir seminggu. Ya. Hangger sampai sekian asma jati durung ana jawaban. Gelepegel mepegel kakang kibul. Bakal pegelirin, Kang. Iya, aya setan ku bener. Ari pegelirin. Lirin ing pondok, Kang. Mumbai mangkok. Non. Artinya kula katut kabeh pejabat kana ing Dermayu ki rasa pepundulan kini. Oh, rasa amput-amputen. Amput-amputen nunggu kabar dening asma jati. Nah, jemu menunggu tak sabar menang. Sira ku ngerti kuno mangkok. Ya ngerti bagian mengenai ke manusia. Nah. Terus? Ya mengkono niku, Je. Asma jati ku asli lima orang kena dipercaya. Asma jati orang kena dicandak ning omonge. Aja percaya asma jati. Iya. Enak percaya asma pro. Bisa nih sire ngomong aja percaya karo asma jati. Enak percaya karo asma pro upriwin ku dukong. Bang asma pro mau bisa ngobati wong sesak napas. Sesak napas. Iya kok. Asma jati mah gawe wong sesak napas. Gara-gara ngenten-ngenteni. Oh, konon ya kok ki ya. Ku bener makok ning anu kono ki. Ah, bener kita karo wong edan mah. Asma jati ku wong tukmis. Ah, tikmus. Tukmis. Iya ku sing duwe wadon ka. Ya ya tukmis kuno makok. Ai ganti ta. Wah, diganti sing pengen tukmis. Oh, mun ka tikmus. Bakas wong demen bocah wadon ku artine sing mau ki kok. Tukmis. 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 Oh berarti anak paribasannya kuno bolu. Apa kuno kok? Tuku remis karo kerupuk. Artinya apa? Lanangnya tukmis waktu ini gelem. Sirema ada apa-apa ku. Ada dijak anda serius ku angel mangkok. Aduh serius-serius karo kita mah. Anu ini mah bener kuno gagang. Nah bener. Sampai nunggu rasa mengkel. Rasa dugal. Ya. Apa menikulah katut kape kadang pun maksakin Dermayu. Asma jati. Orang kena dicandak ning omongane sebab jare J bakas asma jati ki wong etuk mis kuno kakang. Oh iya bener kuno. Yen mengkonon pada karone asma jati arep coba-coba lawan pemimpin Dermayu. Lamun tindakan asma jati arep mengkhianati kelawan bupati Dermayu. Iya. Resiko aja takon ning slamet teh. Nyawa asma jati bahkan bakar asap tetepelet. Kok? Iku kodengin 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 iya bakal itu rancok ya resiko asma jati matur ngomong kayak konon bala ber sampai dikunci setang sampai kecetit berarti yang uga nemong kono asma jati kudu gelem nanggung resiko nih oh kayak judul lagu ya nanggung resiko nih. Kita nggak resiko nak judul lagu. Iyalah. Sing prini ke siko. Sing mengenen. Apa arti ini? Bibin kerepe. Rumah tangga. Madep rayimu kurati. Blekok. Non kabul. Ari sira kula lagu apa model kayak kayak konon kukok. Nanggung resiko nek. Bakas nanggung resiko nek kukok. Sepengetahuan kita makin iya. Sipri langka angin, langka udan. Oh, langka angin, langka udan dong, jangan lagi ketiga. Iya bener. Ini. Beneran. Nyata-nyata ini mah Paul Magdir Mayu kepada Edan. Edan kekirekin si Edan pake. Serangan ini kita Edan. Sini si muka. Karena jangan ketiga, langka angin, langka udan. Hei, ngomong kayak kalau jadi sini kan nanggung resiko nih. Iya. Ya bakas nanggung resiko nama kono kok kayak judul lagu. Iya sih makainin kah. Lagu ne priwen. Laka angin, laka udan. Iya bener. Suara gledek sampai rentengan. Wong edan karo wong kok. Wong anu soang. Ya dadi-dadi. Ya iya lah dadi. Coba jame lu pikirakan Demang Singaraja. Kak kita kupikiran membungkan aneh. Iputek kakang deh. Lebih butak gak kita? Lah bendi sih lah butak ki. Ah, kita sih lebih butak ya Kang. Apa? Aresuk dina Senin. Iya. Ku kare kudu ngomong maka kita ku butak sedlemek. Ya mulane bak sira mikirakan dina Senin kita gak ngerti. Oh. Sira ku rapine doyan met utang bak rentenga. Oh. Kuan kok kasih tadi pikiran, masa wong wadon sing berjanji, kita sing nyauri. Ya resiko wong lanang mah. Ah.
makanya gak lagi ini makin tambah gulet karena tukang bang. Cih. Ah. Bisa nih sih ngomong gulet ku priwet ku numang kok. Ya wong wadon. Iya. Utangnya 500.000. Barang nagih 500.000. Lah. Terus? Ya gulet beli terima lah. Sirene beli terima? Iya iyalah. Bahwa sirene jari bangnya utangnya 500.000. Nah. Terus nagih ini sirene 500.000. 500.000. Jadi sirene? Ya beli terima tak kejak gulet kita. Beli terima ngejak gulet? Iya iya. Intinya bener belum kuno ki. Saking mangkok ke blokon. Ah, orang si dengan pojok sekolahan siraku. Ah, sampean kurang ngeloni siapa asli nek? Yang ngeloni bank kita ah, mah. Sampean baturan karo kita galdina masih ngeloni bank bae. Ya iya. Ya usah ngulet karo kita. Ah. Bisa ngomong makonon. Ah, sampean ngeloni bank. Ya. Kita kan ngomong. Ya. Wong wadon ki utang. Kita sih kudu nyauri. Ya. Ya ora apa-apa. Ya. Kita selaku wong lanang bertanggung jawab. Bener kudu ki. Bener. Mung basic paling beli terima nak kang. Lebandi. Wong wadon ki utangnya 500.000. 500.000. Nang apa kok kau nyawer 500.000? Ya. Kok kita beli terima tak cakulet kita kok. Bloon, bloon. Ah, sampai ku nyewoti. 500 karo kertangan juta ku pandang bayi jumlah mesetan. Eh, lo kok kena? Hari 500 mah terakhir aku tus. Tus. Hari 500.000 mah terakhir aku ada jutaan nih. Iya juta. Berarti kan gede juta. Ah. Bucaku, yeh, bisa kasih aku kertangan juta, aku jejutaan. Iya. Uangku bahasa Indonesia, aku no. Ah, bahasa Jawa, nek? 500. Setengah juta, ku? Iya. 500? 500. Lailah, tiwas tukang bang tak tampilingi. Nyangka nega kok. Apa sih? Sirak ke artinya diteliti dingin. Aja sok ngumbar ning amarae sira. Aya duh. 500 jare bahasa Jawa. Jare Jakarta nek. Bakas Jakarta nek setengah juta. Oh, onon. Ya iya jutaan bakas wong ana makana. Ya wis aku arep njaluk maaf ning tukang bang eta mah. Sira mah ora apa-apa ku ora diteliti dingin ya ki. Bul, nun. Kok boleh beluk bul. Nunggu sing awit awan sampai yen jagat wis arep Bambang Raina. Kok iya, arep iya. Bambang Pamungkas? Eh, Bambang Raina. Sing arep metu srengenge kah? Iya, arep Maria ngarepan surupe sereng apa srengupe ning bulan metu ning srengenge. Ndo oleh srengenge. Iya. Arane Bambang Pamungkas. Bambang Raina. Ya kowe Bambang Raina. Bakasira Bambang Rainila. Nang kita jagetin ki wis arep esuk. Berarti kan ki wis jelas-jelas. Hasma Jati wis katon blesake. Oh iya bener ki. Kim ki kita aja buang-buang waktu. Aja. Lebih bagus kita tinggalkan tempat kieun. Kita kembali maning-maning pendopo Dramayu. Ngadep lawan pemimpin Dramayu Doro Bupati Pejek Kautang. Laporan bahwa sen Hasma Jati kokon ngelamar yang bener Hasma Jati. Acak ayo mbok cawe-cawe setan. Sabar dulu, sabar dulu. Priwet. Tenang dulu mantar wong dewek kabeh. Wong dewek priwet. Acak gradak rutuk. Iya. Pokatan beli rempuk. Heeh. Alon-alon asal kelakon. Iya. Kremet-kremet asal selamat. Ngecek ini sirake. Apa sih, Kang? Ngecek lakune kita sirake. Ah, lakune sampean apa sih, Kang? Kremet-kremet. Eh, sampean mah duduk kremet-kremet. Hari kakak. Hari sampean mah deak-deok. Wis. Ah. Sudah mengecek kono. Harap apa sih Raneke? Eh Kang, buah arep mang pendopo Dramayu buah apa Kang kok dingin? Riwin makoke. Kita kita ngituru lamun cara wongkah kita ke durung kumpul lah ngenang nek. Simpangan ke durung kumpul sih apa? Ayah kuning ku mantak ikut dikumpulakan dingin. Ya bener dikumpulakan. Dikumpulakan. Wis kumpul. Bakal wis kumpul dibakar. Nah, sekalian si Rane mono dikerek. Yang ditaken. Eh maksud enen ki Kang. Priwen. Sadurunge mang pendopo Dramayu. Iya. Priwen lamun kita ki liren dingin ning kene. Sing mangga liren bakok. Mau kan lirene karo obrolan. Iya. Sakien ganti lirene. Karo apa? Karo tetembangan. Oh, tetembangan. Yo, coy. Dadi sirane pengen tetembangan. Itu bedul. Bak betul kok. Iya, itu betul. Bakau tetembangan. Terus saya menggawe maning ya. Mang pendopo Dramayu kau ada di masalah. Konon. Iyalah. Jauh sok nyambatan yang kabul, kena beli kabul. Pol. Apa kok? Ini kabul. Priwen sirane. Mene nengah, nengah agak cetek oleh ngaruki. Priwen sirane mah kok kek.
yen kan sreding nunggu Asma Jati sing lak kata-katakane. Iya. Nah, lamsa apa? Lamo supaya nunggune ora jenuh, ora kangelan. Mako ki aja gunjul ngomong serius coba. Ila tak serimpet. Kudu dikemuk kang kembek mako ki. Iya ndak kita ndak sepede. Amber aja ecel wae cang kembek. Sembari nunggurine supaya aja kangelan, aja ngeras pegel. Bener. Priwen lah menunggune karo hiburan. Nunggune karo hiburan. Itu betul. Nunggu setekane Asma Jati. Anane yang bener ya kono mangkok. Setan. Kira setuju. Itu juga nunggu. Arep tekaning pendopo mangkok. Si mau kan itu belak caplik. Arep tekaning pendopo. Supaya angan-angannya pada kumpul manik, ya kan lebih pada tangi turuk ini. Iya. Nah, sirane nembang. Nembang? Iya. Ya wis kok. Sadurunge ngibur kabeh kadang pon maksakin dermayu. Kini kok ana wadah omong kini kok. Ya bruk dibaca. Diwaca dinginnya kok ya. Iya, harap dibaca, harap dibakar, terserah. Udah. Ya diwaca, jadi dibakar. Ya iya, harus dibaca, makanya gak dibaca. Kikok. Saking panitia muda. Oh, panitia muda. Muda. Ya panitia nom. Nah, panitia nom, panitia muda. Oh, Kangge Putra gabloge ya kok ya. Gablog. Sing duwe lagu njaluk lagune Tuang Tambi. Oh, soal klambi. Tuang Tambi. Iya, lamun wong pelo ngomongnya Tuang Tambi. Oh, ya wis ya bener. Terus ora ketinggalan maning kok. Saking bos prinsip, bos prinsip, bos prinsip, bos prinsip, bos prinsip, ya prinsip. Terus ora ketinggalan kok, kangge nok indah, nok indah, kangge Adimas, Aa Dimas. Terus ora ketinggalan meneh kanggo ayah suci, ayah suci. Sing, sing dua lagu, jaluk lagune apa cek kono kok? Lagune. Jaluk tahu jawab. Jaluk lagu najakana wartiem. Ku berbungkana. Aka sing jaluk lagu ya kok ya. Ana sing jaluk Tuang Tambi, ana sing jaluk lagu wartiem. Wadengen ya kok ya. Disapa salami kangge batulan sedulure dewi warna dingin ya kok. Sing lagi streaming lan sing lagi standby, lagi mirengaken, lagi nobar bareng kok. Kaya dene kanggo sedulur saking Cibrengkok ini kok. Iya. Kanggo Pak Guru Iwan, kangge Mama Sela, kanggo Ayah Pati ya Geding. Terus ora ketinggalan kangge Nok Caca Amora. Kangge Mimi Alinda, Mimi Linda Minakasing de Hong Kong e. Terus kanggo Bundae Najwa. Bunda Najwa sareng Nok Aini sing duwe ireng manis. Terus serahat dengan kanggo bos Dharma Ayu, kanggo ayah Akila, bunda Akila. Suwe tem. Tidak kenceng. Suwe pengen cokwet bega. Aduh bapakku. Sok per, mangga disambung kanggo sa pemaning per. Kanggo Mame Rayansyah, Bul. Salam-salam ya karo jalan baya Bul. Hake setulur di warna. Bari jalan baya, sing durung keduman bari ini jalan. Kin ma'ana sing jaluk Tuang Tambi, anda sing jaluk wartium. Kini mbak ambil aja pada kesiriannya kok ya. Diganti baik ini kok. Karo dudu mantune. Iya. Ambil aja kesirian bi. Blok panitia muda. Putra gablok panitia muda. Putra gablok panitia muda. Putra gablok panitia muda. Wis. Pemuda tim panca, pemuda kala tim panca, pemuda tim panca, pemuda tim panca, pemuda tim pemuda tim panca, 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 iya. Matur kesuwun. Bagi-bagi waktu, A. Bagi-bagi waktu ya. Iya. Kala materi ana ning guri, kau bagi-bagi waktu, nyuwun aku pangapunten. Iya. Oh, matur nuwun. Kanggo khusus kanggo rekan-rekan kaula muda-mudi, kanggo panitia muda saking gabloge. Wah, sing wis selalu antusias karo diwarna ya ki ya. Terus kanggo bos seduri. Prinsip bos prinsip sareng Nok Indah Geding, Nok Indah sareng Adimas,
Aye suci ku sing selalu sepot karo duwe warna nyuwun aku pangapunten ya mongko ana lagu mane ning guri nggih mangga dilanjutke wis dianggap cukup ya sekian aja kesuwen ayo kita tekani pendopo laporan karo bupati Pejakarta ayo ki bakat pembarangan masih dipai kewarasan masih dipai nikmate urip ning alam dunya lanoga masih bisa bebarengan kelawan sanak keluarga uga masih bisa ketemu kelawan sebebaturan kanggo cuplik wifian di mamai bain kang warta bener temen Aris menghayati lan nginget ucapan-ucapane wong tua selalu ngupai peringatan lan nasehat kelawan pulukwati semangsane wong urip ning alam dunya laksana lajui roda kang berputar kadang-kadang metuning dhuwur sok muter mani mandek metuning esor ucapane Rama atawa ibu sanalika jaman semana singarane jodoh pati bagjat silaka duduning tangane manusia ning tangane Gusti Kang Maha Kuasa bolong wati saat seki lagi ngerasa kaken roda kang berputar lagi ananing dhuwur bagjat silaka saat seki lagi ketemu ning bagjat duwe sedulur kaya dene pejek kautan mama mimi esuk mama mae baik mama sanut bapak tuane tesendi dadi doro bupati dalam dermayu senajan sementara tapi tak rasa kaken tak nikmati ya bener-bener enak dadi wong gede dadi wong agung kabeh masyarakat Dermayu pada ngargai pada ngormati ning segi kehormatan
ning segi kekayaan cukup segala-galane, pengen apa keturutan kecelari Mas Patria kedi Kang Warta mai kedi Bapak ade kedi pengen apa keturutan pengen segala-gala kejumponan. Alhamdulillah ya Allah, moga-moga ngerasakna enakku selawase seteruse ya bener-bener nikmat urip ning alam dunya, seneng bunga bahagia PJ kautan cuk sing dadi ponakane ibu bibi Kulukwati. Sekian lagi jental jentul ning sejerone pendopo Dermayu lagi nunggu-nunggu bawasane PJ Kautan lagi nugasaken Asma Jati sekretaris Dermayu, tujuane kokon nglamar Tandawarti bocah pecuk anake Kikuwu Tandawarta. Aduh, kita sing dadi langkah wong tua, anak wong tua bener-bener repot lan bingung. Persiapan-persiapan mengko bokat acara perkawinan PJ Kautan kelawan Tandawarti. Duh, kua yang senenge ya delengakan wong enom. Kita mah seneng delengakan PJ Kautan demen bocah wadon anake Kuwu. Moga-moga rumah tanggane konon langgeng, segala-galane lancar ning soal perkawinane. Suara apa kono? Bu. Non. Durung-durung bae, Bu. Ya durung kene jam pira sidang? Ah, sesuk iki, Bu. Jam setengah loro kene. Kene? Iya. Ya, boyongan mataku rasane mecocol bae. Entas mangan ta sampeyanku, Bu? Tas mangan. Iya. Tas mangan goreng. Oh, pantesan. Kenapa nenang? Iku ana upane. Petaken gadang. Iku be. Temenan. Lamun temenan. Ya bokat iya ya iya. Temenan Bu, serius temenan kita. Demi Allah ki, sekian make Bu. Ya wis, kayak ndak temen. Ya wis endah. Iya ya kok. Kanggo tanda bukti berarti wis ana goreng. Berarti sampean wis mangan goreng. Ana goreng wis dipangan. Berarti panitia ki artinya kak ngaji ini bener-bener. Bener-bener ngurusin ning duwi warna. Bener ya, berarti Bu. Berarti tas dipangan gorenge. Bener, Bu. Oke. Oke, Bu. Dan nun. Kita ki meneng ning sejerone pendopo Dermayu dewekan. Dewekan, Bu. Ya iya. Kabeh para polmak pada dua tugas masing-masing. Bener ya, Bu. Iya, kita nih rasa kesepian. Ah, gampang Bu, berarti sepi mah Bu. Priwen kuno dah. Sampai nih marak ning Bojong Sawi. Oh, ning wilayah apa? Ning wilayah Dermayu gak tepat eh. Nah. Ning Bojong Sawi. Bojong Sawi. Desa Bojong Sawi. Bener Lagi Bu. Lagi anak acara Pak Kuno. Lagi anak unjungan Mbah Buyut Patragati. Patragati. Ku. Iya, Patrajati atau Patra Gati? Patragati. Patragati? Lagi anak acara unjungan ya? Anak unjungan. Berarti anak panitia? Anak tuan rumah ya? Anak panitia muda, panitia tua, panitia lanang, panitia wadon, panitia nom, kumpul kabe Bu. Kompak berarti ya? Ning kene mah kompak. Konon ya? Iya. Ya wis yuk pada jalan-jalannya Monobayu. Nah, ayo Bu. Ning Bojong Slawi. Bojong Slawi. Sing lagi nganakakan acara unjungan Patra Gati. Gati. Dihormati panitiane, ibu-ibu panitiane, nah, pemuda
gabloge. Oh, ku dihormati. Ajak lalen. Karo siapa jedang? Kanggo Mama Lura Toto. Mama Lura. Terus e Kangku Lencos. Ayo diajak. Kang Mas Helang Kuning. Kanggo kok didang? Serius, Bu. Oh, serius lagi mencocol. Iya, lagi pada deleng ku ning CPR. Iya, ayo diajak di KB ning apa? CPR. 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 Ku dihormati kanggo sing duwe wilayah. Ka bener. Mamaku Bojong Selawi. Mama Ulis Bojong Selawi nek keding, pemuda gabloge keding. Salame kanggo Nok Sindi, Nok Sindi, Nok Celita, Nok Celita. Kanggo Memelinda, Memelinda, Memelinda singananing Hong Kong, wong Tegal Taman. Memelinda kanggo mamae Piki sing duwe pujaan ati. Nok Liana, Nok Liana sing ananing Taiwan, Meme Jamal sing ananing Saudi. Meme Rendi wong tulang kacange selalu diajak. Ajak lalen. Harus apa jedang? Angateng separa kanca. Ayo diajak ke kafe. Mamae kembar. Bapaknya Kang Caca. Diajak kafe. Kanggo Aang Dian, Aang Dian, Aang Dian sing duwe Hong Kong. Kanggo mamae sapa kana? Papae Najuan karo papae Kiun jaluk lague kala materi. Papae Kiu sing ada ning iringan karo papae Najuane keding sing ana ning iringan. Ayo nang kala materi jenang kanggo papae Kiu. Al, Bunda ya Al. Bunda Yaal, calon majikan Bunda Yaal, calon majikan Bunda Yaal, Mas Arya, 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 wong ganteng, Mas Arya, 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 Ariwa, kesuwun Mas Arya, Ariwa ya bangan mama antek ngerti ya. Pokat ku mampuh Mas Arya. Kulacan. Iya. Wayah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wa manyung pula ki para kuwu sing dermayu kidulan wis pada mancing kabeh sampun para pamonge aja kongkon mancing ya nggih nggih kongkon meneng ning jaba ana ning jaba sebab selegelegane istana dermayu lamun pamonge mancing kabeh wadir beli kamot bener kang kuwu punten kisanak mangga mangga bile kehadirane kula dianggepe kurang sopan tekak ning pendopo dermayu selerese wonten perlu hari sampean siapa? Kula Pulungwati. Pulungwati. Nggih. Ana kaitan apa kelawan pendopo dermayu? Sepupu kelawan pendopo dermayu. Kelawan pemimpin dermayu. Kelawan pemimpin dermayu. PJ Kautan. Nggih. Iya. Mesti sampean tampu takon beli kelawan kehadirannya kula. Iya jelas takon. Kula pengen takon setekane sampean. Kinki masyarakat saking pundi lan wonten tujuan apa? Tapi sederenge sampean jelasaken mangga-mangga diaturi lungguh bebarengan kelawan kula. Matur kesuwun kehormatane tapi beli perlu dodok. Beli dodok. Sebab ingsun penting banget tekak ning pendopo dermayu. Oh ya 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 ya. Mangga-mangga mangga. Yen sampean tambu ingsun kuwu sing tenajar. Oh niki. Kuwu kertas maya. Iya iya. Sing bondoan suka gumiwang. Kuwu sing dermayu bagian kidul. Termasuk para kuwu-kuwu wanikinki. Masya Allah. Punten Pulungwati. Nggih. Wong dadi kuwu iku pilihan yang rakyat. Bener kang kuwu. Wong dadi kuwu ake modale, ake biayane. Sampean aja sembarangan padu ngomong. Pipun sih. Yung kuwu ki kuwu bener. Bener. Aja dianggepnya kuwu-kuwuan. Baka kuwu-kuwuan iku kuwu bohongan. Rakyat biasa sing ngayale pengen dadi kuwu.
Aduh, Pak Kuwu jaluk ampurane baik. Sanes mawon kula ki ucapane gawe nyinggung prasane sampean. Apa sebabnya kula ngomong para kuwu-kuwuan? Karena sampeane ku kuwune ku bisi ciloro. Pirang-pirangku lamun diundang Pak Kuwu, kin Pak Kuwu kan beli mungkin. Dadi sekalian mawon ku tujuane kula mekoten Pak Kuwu. Hari genai maning istana, ning pendopo, ning kabupaten, tapi bahasane tiruan wong kampung. Pada karone kaji bakar pan sholat Jumat, dure kajine akeh kaji rombongan kaji-kajian harap pada sholat Jumat. Ulane kin mah bakal laka penting-penting temen aja sok kembul karo para kuwu ya. Kone diarani kuwu-kuwuan. Ampura-ampura Pak Kuwu. Nah, seniki sampeyanku Pak Kuwu saking tenajar. Ingsun sing tenajar. Tujuane sampeyan sampe manjing sejerone pendopo Dermayu. Biasane hari ana tamu manjing sejerone pendopo dikawal ning para polmak. Tapi kin sampeyan nyelonong mawon diiring karo para kuwu-kuwu. Justru pendopo Dermayu sepi. Langkah Demang, langkah Kolmak, langkah Kemit. Kebeneran lawang pendopo Kabupaten Dermayu buka ingsun manjing kelawan uluk salam. Sebenere ingsun perlu ketemu kelawan pimpinan Dermayu PJ Kautan. Perlu kelawan PJ Kautan? Iya. Aduh, ampurane mawon Pak Kuwu. Ari sampean tujuane pengen ketemu kelawan PJ Kautan, ya PJ Kautan boten wonten teng riki. Langkan ning pendopo. Ari kuwen bupati menengen ning endi? Anane ya ning rumah dinas. Oh, dadi beli ning pendopo. Ya beli ning pendopo. Anak genai maning. Anak genai maning ari pendopo mah tempate ku musyawarah. Angel ari wong cilik pengen ketemu karo wong gede. Pisan kalah langka sing jaga, langka Demang, langka Piket. Waya manjing ning pendopo, bupatine langka. Dadi lamun kita perlu lawan PJ Kautan kudu ketemu nek karo sapa dingin. Kok dingin? Kula ki pengen takon rupane sampean perlu penting pisan lawan PJ Kautan. Nah, kula pengen takon sampeanku apa pengen ketemu karo PJ Kautan ku perlu pribadi apa perlu negara? Loro-loroane. Siji nyangkut tentang kepemerintahan, sing nomor loro tentang pribadi. Nah, lamun masalah pribadi kulaku ya duwe hak. Melu ikut campur masalah pribadine PJ Kautan karena kulaki kena ya sepupune. Tapi hari masalah kepemerintahan kula ora duwe hak Pak Kuwu. Sekalipun urusan pribadi senajan sampean masih ana kaitan pamili lawan PJ Kautan ingsun beli bisa waleh lawan sampean sebab urusane urusan pribadi ya pribadine yang para kuwu. Bener. Konon dadi ya. Iya. Ya wis lamota jawabane kaya konon sampeane mongko isun arep ngundang para polmak saking Dermayu dikumpulakan. Apa bisa diundang? Bisa. Undangan kongkon mrene. Ayo para kuwu, ayo. Sampeyan posisi. Dodok sing tenang ya. Sabar nunggu. Wahai para polmak. Para polmak Demang Raja Singa. Kumpul, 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 kumpul. Kula iki ngrasakaken kaget. Anggur-anggurane Nyimas Pulungwati ngundang polmak termasuk isun Demang Singaraja. Ana apa Nyimas? Demang Singaraja. Nggih. Ampurane bae bok manawang ganggu ning istirahate sampean. Pulungwati ketekan tamu meneng anane sejerone pendopo. Ya. Kuh pesawang sampean wis sempat kenalan, wis sempat tak takoni kin ki para kuwu-kuwu. Kuwu sing pundi? Sing bagian kidulan. Sing bagian kidulan. Baka kaloran laut, baka Dermayuku. Berarti sing bagian kidulan. Yeah. Ko tujuane pengen ketemu karo PJ Kautan. Karena langka wakile sampean. Utemonana ya. Konon. Iya. Mangga sampean istirahat
berhubung tamune wong lanang, ya isun wong lanang, ya isun si kudu mertamu. Ditamoni ya, ditamoni para polmak. Para polmak sing hati-hati ya. Mangga istirahat sampeyane. Assalamualaikum Kidemang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apunten kula. Kula manjing ning sejroning pendopo Dermayu. Tujuane kula ku arep nganggo sabasita. Ternyata ning sejabaning pendopo ning ruang jaga ning gange sepi. Kepaksa kula nyelonong manjing ning sejrone pendopo dalam Dermayu. Ampura Kidemang. Ya, boten napa-napa. Dudu mengkonon gowo. Artine isi menembe. Katakan tamu ning waktu jagat tangai. Usyarap esuk. Lamun orang oleh weruh tujuannya apa, maksudnya apa tekaning pendopo. Sekalipun kowe anak kaitan dinas, tapi kin anak unsur urusan pribadi. Pribadi? Ya. Lamun orang keberatan, isun pengen weruh kepribadiannya kowe saking kidulan. Sebab lamun tekane waktu ne awan, ya kadang-kadang singarane bupati iku wong dinas. Iya. Kadang-kadang ingsun teka lagi ana tamu, ya bingkin beli bisa ketemu. Kadang-kadang ingsun teka bupati lagi dinas luar, ya pada beli bisa ketemu. Mulane ning lebakian aja dianggap ingsun ki ora sopan, sebab memang ngerti. Yen waktune pengiku waktune wong istirahat. Bener. Pada karone kula ki colong laku. Bakat jagat pengi mesti ndoro bupati Pejekotan ya ana ning istana. Sing jelas kula takon karo sampean. Sampean sebagai Demang mesti weruh seluk buluk aturan lan peraturan ning pendopo dalam Dermayu. Ya. Kula takon karo sampean. Hari sebenere PJ Kautanku asli ya wong endi? Asal sing Mataram sewu iso. Sing Mataram. Ya. Bisane dadi PJ ning Dermayu iku priwen kaitane? Nah, lamun masalah mengkonon kula mlipati paham. Beli weru? Iya. Ya, tak maklumi sebab sampean wong Singaraja baka PJ Kautan iku wong sing Mataram tepate ning wilayah Solo bagian wetan tak maklumi sampean